Raden sampun titi mangsa kala Kesawa Sidhi minangka lantaran tumedhak ing pepakem Makutha Rama nyata jengandika Raden ingkang sampun tinuding dening para Jawata kedah nampi wewarah winastan Makutha Rama. Makutha menika agemaning Nalindra. Rama menika saking werdining tembung Sang Rama Wijaya. Inggih menika wewarah kanalindran ing nate dipun pejangaken Sang Rama Wijaya dhateng kadangipun Raden Barata nalika badhe angasta bawat negari Ngayodya. Wondene wewarah menika winastan Hasta Brata. Hasta wilangan 8, Brata menika laku lampah 8 perkawis. Ingkang sayekti sakmangke dados tentreming jagat sawigung. Inggih penemban. Ingkang sepisan inggih menika Hambeking Surya. Angka 2 Hambeking Candra utawi rembulan. Angka 3 Hambeking Kartika utawi lintang. Angka 51 Hambeking Mendung. Angka 5 hambekipun angin. Angka 6 hambekipun Agni utawi geni. Angka 7 hambeking samudra. Angka 8 hambeking bumi. 8 hambek menika kala wau menawi dipun rasuk dhateng satunggiling Nalindra Nayaka Punggawa menapa pangareping para kawula sayekti badhe ambabar katentreman. Wondene tegesipun Hambeking Surya menika darbi watak panas nanging ugi dados sarananing ngagesang. Nalindra jumeneng nata kedah tansah netepi wataking Surya. Liripun panjenenganipun nata kedah mamardi dhateng saisining praja supados sami sregep ing gawe ing ngkusananipun tiyang sak praja wau sami ngunduh uruping pakarti. Praja ingkang mekaten isinipun badhe ayem tentrem. Angka 2 winastan wataking candra utawi rembulan. Pakartinipun namadangi ing pepeteng. Watakipun anengsemaken. Mekaten ugi jumeneng nata kedah tansah saged anetepi wataking rembulan. Nalindra kedah saged aweh pepadhang dhateng para kawula ingkang nandhang pepeteng. Dene tumindakipun pangrengkuipun dhateng tiyang sapraja dipun anggep kulawarga. Wusananipun tiyang sapraja sami sumuyut sarta sumungkem dhateng panjenenganipun nata. Wahananipun praja ing mekaten isinipun amung nuwuhaken karta lan raharja. Ing angka 3 menika pambekipun Kartika. Wujudipun minangka pepasrening wanci ratri ing mangsa sepi. Lampahipun dados panengaraning mangsa kala. Semanten ugi jumeneng nata kedah demen ulah kasutapan sarta sakatahing tumindak boten kenging singlar saking kautaman. Usananipun tiyang sapraja samya anepa palupi dhateng panjenenganing Nalindra. Wahananing praja ing mekaten isinipun kabegan ing karahayon. Angka 51 inggih menika hambekipun mendung. Wujudipun adamel giris ingkang samya tumingal. Dene pakartinipun dadya panguripaning sakatahing tukulan nanging ugi dados pangrusaking dumadi. Mekaten ugi jejering Nalindra kedah anetepi watakipun mendung. Yen pinuju angasta bebenering praja kedah anandhukaken singit wingit namung tibaning pangandikan muhung angagungna para marta nanging ndawahaken bebener hayom nganti hangayomi dhateng Sagung Tumita. Ing angka 5 watakipun angin pakarti anyrambahi sakatahing gumelar nadyan papan ingkang delik lan rungsit saben sedaya sami kawratan dening angin.
Nggih, penemban. Jejering nata kedah netepi watak ing angin. Kedah niti saliring paniti priksa sarta tan kena nyepelekaken saliring prakara ingkang ageng lan ingkang alit sarta demen laku anamur kawula supados cetha anggenipun aningali saliring kahanan ingkang nyata ingkang dumadi aning sajroning wewengkonipun. Wigatosipun panjenenganing nata boten tida-tida anggenipun ngetrapaken larasing paranatan ingkang wusananipun nuwuhaken sumungkeming para kawula. Praja ing mekaten isinipun tiyang-tiyang boten badhe kagimir saha saka pamikating liyan satemahing ing dipun pestani negara ingkang jejeg santosa adeke. Ing ngangka 6 watekipun geni, watekipun jejeg, pakartinipun kawasa mbrasta dhateng saliring kang sesenggolan kelawan hakni menika kala wau. Mekaten ugi sipating nata kedah tansah netepi wataking dahana. Rehning nata menika sipating angger-angger menawi ngantos wonten ingkang nerak angger-anggering praja boten ketang sentana kulawarga wadyabala lan kawula ora mban cidhe boten mban siladan kabeh dipun sami sedaya pinatrapan wisesa ingkang saktimbang kalaman keleputanipun lan pakartinipun ingkang satemah nuwuhaken keruntutan miwah kasetyan dene praja ingkang mekaten sinebut praja ingkang adil. Wondene ingkang angka 7 watekipun samudra, watekipun momot lan jembar. Mekaten ugi jeneng nata kedah saged anetepi wataking samudra inggih menika jembar lan namot. Ala becik kedah kamot sarta tan kenging nabet lire nalendra tan kenging gething dhateng suwiji-wiji sabab mapan isining praja menika mawarni-warni amepaki nanging kang ala lan kang becik menika mapan dadi praboting praja ing wusananipun nuwuhaken sih sutresnaning para wadya miyang kawula. Praja ingkang mekaten isinipun nuwuhaken golong-geleng manunggaling kawula lan Gusti. Wondene ingkang pungkasan inggih menika hambegipun bumi. Bumi menika watakipun santosa sarta suci. Dados nalendra kedah netepi wataking bumi santosa sarta suci sarta kedah demen anggeganjar dhateng saliring tiyang ingkang purun lan remen lelabuh dhateng praja sarta boten gumampang kagiwang dhateng hambeking para wadul satemah tiyang sapraja tansah gegulang marang reng kasusilan. Praja ing mekaten menika bakal nuwuhaken kuncaraning praja. Raden, hasta brata ingkang sampun kula aturaken menika menggah isining pepakem Makutha Rama.